Oh, kula kinten kek ngantos kadaluwarsa. Oh nggih. Gus, menapa to sejatosipun ing dados legetaning manah? Ya. Kula niku nek ndelok piyayi meneng ngono kula nggih melu ngintir-intir weteng kula. Aja kleruing panarka luwih dhisik Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngendhana bisa lerem jroning rasa ing atase wong atuamu Kakang Semar Badranaya wis sawetara linggar saka ing klampis ireng ing Karang Kedempok. Wah, kula nggih ngantek boten ngerti kersane bapak niku wong lunga nggih boten pamit kok. Nggih, bapak niku nek napa nggih kluyar-kluyur ngoten kok. Nek wong agek ngluki gabit weruh-weruh ya lunga andun. Nek wong agek ngecet ya ditinggal makrung. Engko balik sedelokne sing ngrampungi. Nah ini ya bapak kok nggak lajeng dos pundi Gus wong kula nggih mboten dipamiti. Lungane Kakang Semar Badranaya tartamtu bakal ana wah gingsir lan sambung rapete kelawan kahananing jagat iki. Aku sumurup sapa sejatine Kakang Semar nanging ya gene lungane Kakang Badranaya amargi jengkare Kanjeng Koko Prabu Yudhistira apa dene ilanging pusaka Pandhawa Kyai Jamus Jimat Kalimasada. Wah nggih. Dos pundi nggih Gus nek wong pekawis kaya ngoten niku nggih kula pun mboten saged matur menapa-menapa. Prayogi lumembak semendhe dhateng ingkang nitahaken kemawon. Awit kula pitaya nek Gareng Petruk kalih Bagong tesih ditinggal keri wonten mriki. Tasih kenging dipun ajeng-ajeng wangsulipun Bapak Semar. Marengi wanci jumeduling surya ngrarunce sekar meladi sang kenya ngadang marang kang ngunggu lemprang nyata satya sejati nusa lan bangsaya kusuma nagari lajeng kersa ndika dos pun derekno tindakku rasaku ora kepenak uga nggonku goleki wong tuamu nganti kedarang-darang ning alas iki nanging rasaku uga menggalihake kahananing kasatriyan Madukara kaya ketaman pedhut kamelut mula kang sapa iku Gareng Petruk lan Bagong ayo derekno tindak monggo Gus tak kandhara